Pertama Nabi Ibrahim gawe Ka'bah. Ibrahim lho, ora trimo Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu nembe. Kontraknya apa? Allah tusyrik bi syai'a wa tahhir baitiya. Tahhir baitiya. Tapi apa yang terjadi? Sausé Nabi Ibrahim wafat, iku malah Ka'bah iku sarang berhala. Piye iki jajan? Padahal Nabi Ibrahim kekasih pangeran. Kontrake be pangeran bangun Ka'bah steril kok berhala. Lho kok malah nggon sentrale berhala papan atas ning kono kabeh. Jumlahe ra siji loro ning 300 widake. Ngono zaman akhir timo masjid tem pojoke ana wong gitaran iki enteng. Tapi ora halal lah, mesti jek enteng coba ngono iku jek enteng. Dhisik ku Ka'bah iku pinggire sing ngatur ya Abu Jahal. Bener Habib saya, rokok. Jadi dunia ku 100 Ka'bah sing ngono mulyane ya tau gak steril. Lah mulane iku sirine Gus, pangeran wis tetep ora ngarasa. Pangeran itu nak nggih hukum jen unik, serang rasa. Iku sirine kena apa Kanjeng Nabi ketika ning Madinah kon madhep Baitul Maqdis. Mergo nak madhep Ka'bah iku cara zahir yo madhep Lata Hubal dan kanca-kancane. Iku pangeran. Dadi pangeran wis ora tau salah. Iku sirine. Kena wong pidato ha iki, Pak. Sing semangat dene kok meni yo. Pon satu wae. Ya selaris. Saake di dulur di rezeki isti. Paham? Iku pangeran. Mane ora ana hukume pangeran cek nasa mansuh kabeh ono hikmah. Sebut bila badalna ayatam makana ayat mesti wallahu a'lamu bima yunazzil. Iki kata jumlah muqtaridho iku wallahu a'lamu bima yunazzil. Nah, kalau kan omongane wong kafir paham gitu. Wong kafir ngomentari nasa masuk innama anta muftar. Tapi kita kan tidak akan kayak orang kafir. Bahkan kita keyakinan cek nasa mansul lah kabeh ono hikmah. Umpama pas iku Nabi ning Madinah kok madhep Ka'bah. Iku piye-piye ning Ka'bah iku ditari 300 widak. Mane ra oleh Nabi madhep Ka'bah. Kon madhep Baitul Maqdis. Tapi dunia ku rasa steril, yo resiko. Mergo wong Yahudi terus kok luhur. Lah iku mulane dunia ku gak steril. Jare wong Yahudi Muhammad ku gaya tok di agamanya. Nyatane anut kiblat ku. Nabi kan terus akhire waduh perkara. Dadi ucul kok. Madhep Ka'bah sing akhire ana Hubal bareng. Kena komentare wong Yahudi. Dadi Muhammad ku cengkeh. Layat tabi'u dinana tapi tabi'u kiblatana. Gayane tok dene ra Yahudi, tapi ya dene Yahudi, gaya tok. Manis kan Nabi, masyhur, Nabi memuangis sampai donga mergo Gusti, kok malah dadine ngene. Akhirnya Allah nurat kau denaro takol lu bawa jika bersama. Falan wal yanaka kiblatan tardoha. Angel gak dunia? Ya angel dunia gak steril. Dia mau baliknya dunia gak steril. Jadi itu kali ke dia anak rodok pacaran. Mbok amuk tenanan minggat. Mbok baro yakin nak halal. Apa loro? Dasar turunan pas-pasan. Paham? Ayo ke dia anak rodok salah kok bingung. Mbok tegasi minggat. Malah parah. Mbok lon-lon gak ngerti nak iku. Haram. Sedengan kowe dhewe raimu wis gak sedengan. Cara komposisi manhaj wis manhaj. Ora jelas ya. Dadi kan angel. Iku pangeran. Jadi pangeran gitu. Artinya ngene, umpama wong belajar periode Makkiyah, Gus. Ora iso tegas. Kabeh ada kearifan. Apa? Kearifan. Karena semuanya ada komposisi yang terukur. Tapi gak saiki menculot kabeh sinone madaniya. Wah, akhirnya gasak sana gasak. Sing tegas piye Nabi ku bahkan nate ngendikan di periode Makkiyah wa inna iyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Ya ngene ora usah geger mbah bener mesapa. Padahal Nabi tahu dia yang benar, tapi mau bener geger wis. Wa inna iyakum la ala hudan au fi dhalalin mubin. Nate ngendikan lana amaluna walakum a'malukum. La hujjata bainana wa bainakum. Ya ora mungkin wong Nabi kok ngendikan aku mek kowe yo ora ana hujjah. Fa innal Islam lahu al-hujjatul bali wa Islam tentu punya hujjah yang paling top. Tapi Nabi ngadepi musuh-musuhe ya setelah hujjata bainana wa bainakum wis ora usah adu argumen padha ngene ae.
So Allah ya semau benanang kok totalan neguri. Gampang. Wa ilaihil masir kok cocokan nang kono. Dadi Nabi ku yo tau ngalami ngono iki. Lah umat ora tau ngaji-ngaji niku. Ganyang. Wah ana wong. Munik-munik wis spare kaya. Suara ngono. Ya Allah ya. Jadi ki mau cerita, jadi kanut aku ya kena ora kanut sapa. Jadi mulane iku ana periode Makiyah. Lah Imam Mahali iku wong alim alama, dia tahu betul watak-watak kaya ISIS iku ngerti. Mulane dekne mau ngulang tafsir iku surat napa? Tahfiz. Umpama aku yakin umpama ora kepen ngel-ngel wong malah menawa urut sesuai asbabun nuzul umpama. Tapi kan luwe angel. Saling ngarang Iqra bariku Mudassir kan luwe angel. Akhirnya gawe garis apa besar. Trennya Kahfi ke belakang kan apa? Makiyah. Dan kalau Makiyah itu memang luar biasa, Gus. Orang itu disadarkan betul. Ya gitu, Gus. Misalnya tadi kan luar biasa, memang Makiyah itu apa? Gus? Orang itu diajak dialek dengan hati. Kalau Madaniyah kan dengan power, sudah dengan kekuatan. Tapi kalau Makiyah kelihatan sekali dengan hati. Ya coba ono surat itu ngene tok. Lha kok nyiksa aku alasan apa? Wong aku mau darani Allah iku pangeran. Susah ya apa sih Allah tak arani pangeran kan dunya merakal. Lah nek aku darani kowe goblok, tak kowe kriminal, kowe mangkel aku pantes. Wong ora nu. Aku iku dadi Islam, iku ciri khasnya darani Allah iku pangeran. Terus ya rugimu apa? Dunyamu ya ora. Jadi ini sederhana sekali. Ya iku sing ditiru iku wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan ayyaqula rabbiyallah. Dadi sederhana dhisik. Kok aku mbok musuhi iku rugimu kok apa dunyamu ya ora tak pangan. Bojomu ya ora tak gondol. Mau aku darane Allah iku pangeran terus ngrugeknomu apa? Kayak apa sederhananya periode Makiyah. Saiki wong wis ora ora ngaji ngene iki ganyang. Ya ganyang sate apa ya kena to mangan. Halal-halal lan ngrujak-ngrujak to apa. Darah wong Islam. Insyaallah ya. Aku setuju to ora? Ya sampean kapan-kapan maca apa? Kafe. Kiai ini digedhe. Kula niku yakin kula nu masya. Mulane kula yakin ainul yakin hakul. Ora iso sak pinter-pinter kiai saiki nandingi ulama dhisik. Dhisik ku ya ulama wali terus wali. Dadi wis gak tau keliru. Imam Romli ku nak ditakoki hukum ning kitab ra iso. Iku dekne terus dangak ning langit. Takoki lha kok pesane iki saged. Aku mau delok tulisane Allah Mahfud. Dadi dhisik. Wah dhisik wis. Dadi dhisik ulama fikih wali. Saiki ora kasut tok. Dhisik ulama fikih wae wali. Jadi Imam Romli masyhur, kalau kau iso delok ning Allah Mahfud. Yo pinter terus. Lah Imam Nawawi tahu debat mbek wong, tahu debat. Piye hukume ngancani wong sing gantenge nganti kok cawe itu. Imam Nawawi muni haram, sing kancane guru muni ora. Walhasil terus Imam Nawawi, yo tes lho saiki. Lho aku mbek kowe kan padha ketuane ulama terus bener ora sapa. Enteni kok. Iki cerita ulama musuhe dene musuh debatmu. Ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Nabi luncune ngendikane koyo ulama fikih, ora koyo ning hadis-hadis Bukhari Muslim. Al-qaulu ma qaulahu syekh. Maksudnya al-qaulul musaddaq ma qaulahu syekh. Jadi al-qaulu pendapat sing kena dino itu ma qaulahu syekh. Maksudnya Syekh Nawawi. Mulane Imam Nawawi masyhur. Sama ni Rasulullah Syekhon. Nabi darah aku Syekh. Jadi dhisik usah ulama fikih para Kanjeng Nabi nganti koyo ngono. Iki orang kasut-kasutan, Cok. Imam Syirazi ngono, wani ngarang kitab Muhadzab, itu sausé ngarang kitab berkali-kali ngipi ketemu Kanjeng Nabi. Diundang ya Syekh. Terus dekne wani ngedaro kitabe jeneng Muhadzab. Terus disarai Imam Nawawi dadi kitab Majmu'. Imam Nawawi diundang Kanjeng Nabi, Syekh. Dilegal lo Kanjeng Nabi. Ora terima dilegal lo MUI. Lho keren berarti mau dibenom PBNU tapi PBN Muhammadiyah ora sing benom langsung.
Imam Bukhari kitabnya terkenal. Iki ya sausé dilegalno Kanjeng Nabi, masyhur. Ana ulama ngipi amen sinau kitab wis fikih. Taman delok ngene Manaqibul Bukhari. Senengane amen fikih. Terus ketemu ngipi ketemu Rasulullah. Hatta mata tadrusul fiqh wala tadrusul kitab masyhur. Kowe kapan sinau fikih? Kapan sinau kitabku? Wa ma kitabuka ya Rasul? Kitabun ala Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Langsung sinau. Amen sinau fikih. Kapan sinau kitabku jare kan. Kitab jenengan apa? Iku Bukhari. Mulane aku leren goblok tuh anak istipeni Nabi. Rasa Nabi lah, Bilal guys ya. Bilal. Kalau ngipi ketemu Bilal, apa itu apa? Lho kula niki termasuk radi keramat. Kula nu nate bantah-bantahan Bilal lu sungi nyipi. Gara-gara niku Gus. Kula kan beberapa kali umroh. Singkat cerita pas umroh itu kan kula nate haji. Ibu-ibu lho Gus, nak bengi kan gak oleh ning Masjid Nabawi iki. Kiai Mansur jam piro? Mulai ra oleh jam piro? 11. Jam 11 dulu. Jam 11 apa jam 11? Jam piro, Mas? 11. Kita jam 11. Nah, ning Mekah kan bebas ya, 24 jam ya. Iya Mansur iki. Wes singkat cerita itu bengi-bengi jam 10. Ya jam 10. Ibu-ibu kan wong aku de facto dianggap pembimbing, padahal ora pembimbing dianggap. Wong alim ana nabune. Dadi wong alim ono. Aku kaji plus ku bayar 100 piro. Pembimbingnya susah ngertiin aku ngalir akhirnya ya dianggap pembimbing. Wah, tetep bayar lah matane wong. Singkat cerita itu Gus. Wong itu ngeluh, Pak Bah, kenapa sih kita tidak bisa ke Raudhah kalau malam-malam, tidak kayak yang di Mekah. Di Mekah kan pasti kerja. Aku ya eskal Gus, pas neng Raudhah ya eskal, kena opo. Padahal Medina itu harusnya lebih gampang Gus diatur, kan tempatnya terbatas, terus lebih steril gimana kan lebih gampang, cara dibolehkan kan lebih gampang ngaturnya. Bukan hitung itu. Mau itu ketemu Bilal itu anak hilang maksudnya. Ya Bilal muadzin. Ya bahasa Arab. Ya Bilal ketika ini tahadus bin Imam. Pulau niku takok pertama Bilal, aina abi bapakku niku. Bahwa ada fikubatil khadra iku ma hamalatil Quran. Wa fihim terus ya diterangkan saya termasuk untuk tafsir tentang bapak. Bapakmu ning kubah iku niku ambek hamalatil Quran niku batil khadra. Batil khadra iku kubah Rasulullah. Bahwa ada aja. Jadi kalau senang mesti terus. Singkat cerita, lah ya aku mau takut tok mbek Bilal bapakku niku ono. Bapakmu nang kono, maaf fikubatil khadra ma hamalatil Quran sampai wong sing apa kan. Terus aku takut nih. Lah jenengan medhi kula ambek opo? Mending ngene Bilal. Mbok kiai-kiai ku kandhani, Madinah ku kaya ana Mekah. Bedane opo? Nak Ka'bah ditoleransi wong wedok mlebu 24 jam mergo Ka'bah. Ha wa Rasulullah asrafu minal Ka'bah. Bukan dupa. Aku yo sesuai, aku yo wong daerah kene yo biasa brengket. Lah kok ngamuk aku bukan. Aku ya tangkem elek maksudnya. Kok aku bukan apa ini. Terus jawab bilang, yo lah yo, pokoknya ngomong wong akeh, nak kudune padha. Rahmatan Allah. Jadi memang unik ya. Mekah dan Madinah itu unik. Makanya saya yakin suatu saat Arab Saudi pasti rubah. Karena yang komplain itu banyak kan, nyun sewu kan tidak fair. Kalau orang Ka'bah ditoleransi lanang wedok mlebu sampai 24 jam karena alasan apa? Ka'bah. Rasulullah itu asrofu daripada Ka'bah. Ya soal nanti ketertib, ya ini bukan kritik ya, ini kan istilahnya permintaannya kan kasihan guys. Wong wedok-wedok kadang kasihan neh ngene. Iku sin bongo ya. Nah, kadang nyun sewu sudah 4 hari itu nyun sewu khair. Hari terakhir ketemu bengi ya Mas. Itu nangisnya Masya Allah. Enggak sempat. Dia ini rasuan Nabi mergoket pas wae tinggal 1 hari pas suci ketemu bengi. Diumumno nak subuh cabut. Wadah ape cabut itu jam 2 wis ditotoki gimana jero kon foto siapa wah mata ngomong. Jadi ibu nangis tenan. Sakit.
Jadi menurut saya yang seperti itu kita harus menyuarakan. Tapi ya kita memang nggak mungkin lah kita fatwa hukum karena wong wedok sing engke terus wong lanang sing ra jelas mari fitnah ini ya akeh. Tapi kalau alasannya itu Mekah juga mengalami hal yang sama gitu. Maksudnya kalau alasannya khawatir Mekah pun sama. Makanya uniknya Quran kan di situ. Uniknya Quran itu memang Quran itu luar biasa. Dari awal tawaf kan sah lailan. Ya dengarin ini secara sah kan tawaf kan sah lailan. Bahkan tidak ada waktunya sah semua. Efek daripada itu adalah Ka'bah di tengah masjid. Padahal perempuan pun wajib tawaf. Ya, misalnya haji kan ya wajib tawaf ifadah. Umrah juga wajib tawaf rukun. Efeknya mau tidak mau perempuan kan harus di tengah masjid. Itu yang menjadikan alasan Arab Saudi membedakan apa? Madinah dan Mekah. Kalau Mekah itu darurat, mau tidak mau kan dipakai tawaf. Dan di antara yang wajib tawaf perempuan. Berhubung nggak ada syarat naharon kan lailan. Naharon kan gimana? Akibatnya kan. Sementara Rasulullah tidak punya posisi seperti itu. Tapi nyuwun saya pikiran seperti itu kan tidak mungkin kalau kita sebagai ahli sunnah ala Indonesia. Paham ya? Kan nggak mungkin kita misalnya mengatakan tapi Rasulullah tidak punya posisi, kan nggak mungkin kalau kita loh. Paham tak maksud? Paham tenang lor. Paham gitu? Artinya kalau kita mentoleransi ikhtilat karena ifadah, karena rukun. Cara aku mahabbatu Rasulullah ya rukun. Apa sekarang aku pengen ngepresekno seneng itu. Tapi aku yakin Arab Saudi itu suatu saat pasti rubah. Mergo kula menangi ya, Mas. Kula menangi niku teng kitab-kitab, tentu saya tidak menyanyi langsung. Itu dulu ditutup itu maghrib, Mas. Sekali mon jannah itu ditutup, terus mundur jam 09.00. Saiki mundur jam berapa? 10. Nah ini aku wis ora. Full. Ya, beban mundur jam 11 terus full. Berusut. Full. Karena gak mungkin sakit loh Mas, nak sing ngalami tadi. Kan beberapa perempuan itu ya, Iku Kiai Mansur, ada yang lapor ke saya, Pak, saya ini ahli medis, saya ini orang kedokteran. Jadi saya termasuk orang yang nyuwun sewu nggak suka pakai obat apa penunda apa head. Jadi banyak juga yang alami ya Mas. Nah itu resikonya yang alami kadang wayah hari terakhir lagi suci. Nah ya pas kemarin head gak iso dekat Nabi karena head, pas hari terakhir suci wayah pulang, wayah ditutup, wayah pulang. Wow, tapi Bilal kamu enak aku. Wah, repot ini. Tapi alhamdulillah nanti ziarah Bilal. Pada peristiwa ini kalau kan ada tentang Jordan, ziarah nih Bilal. Macam uang nak melarat ning dunia nganti sekapundhut iki melarat. Makom iku sakit. Dadi dekne wis ketok melarat terus amdan tenan. Jarak. Sing nyuwun sewu sing jaga kuncine nyuwun sewu Gus iku tak golek iku pasangan wedhus. Dadi gak terawat ono pada ana makome Salman Al Farisi, makome Khalid bin Walid kok keren. Wah, itu. Makome kan untuk tentang Israel, jadi Khalid bin Walid, terus Salman Al Farisi itu kan kabudute pas Futuhat Syam, guys. Jadi makomnya datang putih, dia teng Syam gitu maksud. Kalau nanti ziarah, wah keren. Masjid itu, kalau nak untuk kitab Syaikhul Qadir Jilani Gunjang, makomnya Salman Al Farisi. Anak Israel itu unik. Berarti dia itu ya gedeng wong Islam, tapi aku lihat kandani guide pulau itu yang Israel. Gampang Pak Bang ngadepi ngerti bayari aman. Baru kayak gitunya. Iya baru kayak kedunya kan. Gampang gitu. Ngadepi Yahudi gampang. Wong kedunya. Lho kula ngalami ora jare. Kula nu teng imigrasi Israel niku. Jane ya Palestina cara bahasa wis kok. Wis mbol. Niku antri ku ono nak kene Aula Banur. Wah matene wong imigrasi antri. Mbok piye mutawisku dadi dhewe cukup. Kula nomor 2 terus bar. Terus kan dari gampang ada Yahudi senang duit maksudnya itu jadi pelicin itu udah nih oh mata nopo kan lalu itu nih guys bahasa Arab yang mereka itu karena mereka apa guys kan ditaklukkan era Umar terus guri-guri berusut dikuasai salibis meneh terus era sinten Salahuddin Al-Ayyubi balik meneh kalah meneh balik meneh terus setengah-setengah nanti saiki. Nah, setengah saya bahasa Arab kono iku fushan. Kula maca wae nangis, padahal yang bikin pemerintah Israel.
Karena mereka mungkin pakai sarjana-sarjana muslim. Jadi misalnya nenggone masjid Aqsa itu ditulisi. Huna yubaru min akabir ashabi Rasulillah radhiyallahu anhu ini. Jadi itu ditulis detail. Di sini yo radhiyallahu anhu pokoknya di sini dimakamkan 500 ashabi Rasulillah khina fatahus Syam. Min muqaddimihim Salman Al-Farisi. Itu betul. Wah dia makamnya Nabi Musa ya ditulis Quran wadah neng Israel. Nah, gue nanti sholat teng Tel Aviv dengan ibu kota Israel. Punya masjid tulisannya itu neng kaligrafi itu ya nafsulah taknati min zalatin al-matin al-kabaira fil hufrodi kalam. Gue nanti sholat dengan Sahil dengan pantai Tel Aviv. Gue ada masjid ya mas, masjidnya itu tua. Dirawat mbak Israel ditulisi. Hadal masjid banahu ba'du sahabati Rasulillah hina fatahus Syam. Itu bahasa Arab susah. Betul enggak boleh sopo. Jadi makanya ini kan misteri Tuhan. Makanya Israel itu menurut saya tidak akan bisa menguasai Palestina. Karena di internal Israel itu ada 30% partai Arab yang enggak menghendaki Israel sejahat itu dengan Palestina. Jadi ini pelajaran bagi kita. Kita khawatir ya boleh, tapi tetap wayak bawa illa yutimma nurahu walau karihal kafirun walau karihal musyrikun. Tetap Allah itu memperlihatkan nurnya. Saya itu ketika di Tel Aviv itu syukur betulnya. Kok iso Israel terkenal jahat ngono masjid nang Tel Aviv yo. Boleh pakanan Islam yo. Mane kaya jogeman gedhe wong sugih barokah Islam. Semasa mbok ketinggilah yo tetep sugih. Maksudnya gara-gara juga, jadi orang-orang Turki yang kaya raya itu investasi di Tel Aviv. Karena ini investasi uang kan diiyakan sama Israel. Karena bawaan Islam, dia tetap gawe hotel ala Islam, gawe catering ya ala Islam. Jadi nenggone Yerusalem, kotanya gua baru gede Turki. Sehingga orang Islam sing ziarah ke sana ya rasa khawatir makanan halal, ya makanan itu karena ya nak orang sugih arek iso duit pidato ora cukup apa. Duit investasi nang kono. Gorono tok ora cukup meneh kok. Wong kula visa entek 40 juta. Wong ngurus visa sak tiket. Pidato ngira kok. Pemro. Tak ono to. Artinya gini, iku pangeran. Mulane terus maksudnya balik niki kula bukan ngelanturi tentang Quran. Mulane sedekah ketika ngendikan wajah itu tetap di amwalikum manusia. Kula Rasulatul jihad bil amwal kasus itu. Wajah itu di amwalikum. Dunya ku barokah. Riyen pemain nak muslim dipaksa mokak lho Ramadan. Barokah investasinya Sulaiman Al Fahim di Manchester City, di Manchester, di Real Madrid. Kabeh stadion dikai masjid. Piye? Iku barokah mung melarat ta wong sugih. Kowe nek ape dadi muadzin, kenane digolekno muadzin Manchester City uga masjid rung ono muadzin. Dulu ku koyo Islam itu tersangka, gara-gara investore wong Islam. Wah, ora terima bola, pelatih wedi ya sing Sulaiman Afam toko utak-utuk wis wedi. Dadi lah ya mulai pengeran iki baca itu. Apa saya? Musik duwe wong Islam Manchester City. Ya sebenarnya dia muat itu semua macam-macam sang pemain muslim ya semua aneh. Ada yang lebih ngeri itu. Teng Amerika tahun film 2012 ya kiamat itu. Wah itu malah lucu nih guys. Wah kayak kuapal sing bebas kiamat. Lucu guys. Pertama melebu ilmuwan budak. Itu kenapa boleh masuk? Wah itu ilmuwan yang menjaga ilmu fisika ini. Wah yang melebu. Itu ahli opo. Wah terakhir wong arep utak untuk. Oh itu gak ahli kimia, gak ahli fisika, gak ahli netro opo, gak ahli. Pokoknya ada keahlian plus. Lah itu siapa? Itu yang biaya. Jadi orang Amerika lah tuh. Iku bayangno nek wong Arab iku wis ahli apa ahli biaya iku. Jadi pertama budak ahli kimia itu ahli nitrogen. Woi. Orang wong Arab. Arab tahu tuh. Nah itu ahli apa? Oh itu sing biaya. Oh iya. Ini wong Arab punya nulik. Wong Arab itu hebat.
Padahal sawangane lugu. Investor yang sukses di Prancis yo Fayet. Dodi apa? Al-Fayed. Iku duwe investasi ning Prancis ning Inggris itu masuk orang kaya. Wah anake dipacar oleh Didiana gak terima. Artis yang 80 tapi dipacar. Tanggung. Iya toh. Wong ora kabeh sing macar Dodi. Dodi Fayed iku anake iku. Wah iku pirang miliar malah. Dadi investasinya iku 20 juta kan. Iku hot nepot. Mau ngetes kowe ro. Wong ISIS kok rowane. Artinya gini loh. Cara aku ora usah menafikan wajah itu napa? Di amal itu nyata. Sekarang di Amerika juga sama. Itu saya pernah lihat. Saya kan punya banyak teman pakar ekonomi. Itu di Nasdaq itu Amerika itu tidak bisa membayangkan tanpa investasi Arab Saudi. Ternyata pemilik saham sekarang terbesar itu bukan Soros lagi, tapi orang-orang timur. Bayangkan misalnya sahamnya Al Burud Qatar saja sudah berapa? Investasi yang digerakkan Qatar saja berapa? Nah, yang mau cerita lah. Sekarang kita ini terjebak Israel seakan-akan dijaya, kita takut hancurnya Palestina. Itu salah. Islam terlalu kuat untuk hanya hancur oleh apa? Israel. Karena yang menguasai saham di Israel itu orang Islam juga banyak. Di Tel Aviv itu ada masjid, ada investor Muslim banyak. Makanya kita bingung. Bingungnya misalnya nggak ada hubungan diplomatik kayak Prancis kayak apa punya apa Turki. Sebenarnya pangeran sanut pangeran. Nah Indonesia pantasnya ada hubungan apa? Diplomatik karena tidak cukup punya power untuk punya hubungan apa? Diplomatik. Tapi kayak rasanya Allah non asing di hubungan apa? Diplomatik asal punya kemampuan apa? Dakwah tadi. Karena masjid di Yerusalem ya Mansur. Andai kan tidak ada investor besar, kan yang kono kayak negara Yahudi. Baru kayak ada investor Muslim, toko sepanjang Yerusalem, mulai gang-gang itu toko Muslim kabeh sing jaga wong Turki, wong Pakistan, wong India. Aku tuku Quran yang nang kono, tuku kitab yang nang kono. Jadi wong Yahudi yang saya minoritas tadi. Padahal sekarang dicaplok Israel. Tapi atmosfernya sama sekali gak Israel. Jadi mlebu Masjid Aqsa itu nak wong Islam itu pintu gerbang. Sementara nak ape ning gone sinagog wong Yahudi niku liwat lorong. Ditapa guri. Iya gitu. Ya barang suka-suka yo. Barang suka. Wah, gue yakin sih, itu duit pirang triliun di investasi. Gue puas Arab pahpon, justru baru kayak ke Arabnya susah guys. Jadi gak iso Arab Suki, Arab Ami, kayak orang Arab Saudi malah raiso deh. Jadi tulisan nang kono itu bahasa Ibrani, bahasa Arab. Bahasa Ibrani ini cilik guys, karena orang Israel dewe raiso bahasa Ibrani. Jadi nak nang kono ya lucu. Jadi kayak mangkel wong Yahudi, tapi wong itu bahasa Arab. Muaten dong. Terus boy bingung dong aku. Jadi aku nabung gak aku ya? Nggih. Kono cekel Israel. Mohon kalau terus ngaji di surat. Qala Husafi suratil ihtimalat untuk ono pira-pira kemamparan afyaduha te paling faedah ihtimalat asal isi yang ketiga. Qala Husafi suratil kahfi. Syekh mana jeneng Jalaluddin Al-Mahalli lain apa? Jalaluddin Al-Mahalli. Allah sapa Allah dirupane tat khalaqa kang gawe sapa ladi as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi. Khoson nertentokna sapa wa ta'ala huma ing samawat lan ardh dizikir lan dikir ana huma krana sak temen samawat lan ardh wa agumul makhlukun. Iku gede-gedene pira-pira makhluk nadirin akeh wong sing gelem angen-angen. Maksudnya Allah sing gawe langit bumi. Padahal segala yang di alam raya gaweane Allah ora mung langit bumi disebut mergo apa? A'dzum li annahuma a'dzumul makhluqat lin nadirin. Wa ja'ala lan gawe sapa ta'ala khalaqat sing gawe sapa ta'ala azulmati ing pira-pira sisi peteng wan nur lan nur. Aiku lazulmati nek saben-saben peteng wan nur lan saben-saben nur. Wa jam'uhuma utawi jamakno lafaz zulumat dunahu ora kok lafaz nur. Jadi zulumat gawe pira-pira peteng nur mo mufrad. Mergo likasroti asbabia krana akeh kang dadi sebabe zulumat. Jadi donya mulai dhisik peteng kok akeh, nak nur itu pas-pasan apa? Ya wajam uhumaduna apa likasroti asbabiha.
Wa hadza utawi iki ku min dalail wahdaniyati setengah sange pira-pira dalil wahdaniyah. Ya tapi tetep peteng akeh lha iku ora digjaya. Mun nang ngandel kula. Peteng senajan to akeh ora digjaya. Kayak apa pekatnya malam, kena sorot cilik lah tetep tembus, napa? Jadi zulumat itu gayane tok akeh, tapi enggak berdaya di depan cahaya. Tetep ja'al haqqu wa zahaqal batil. Ora usah kuwatir mun. Pokoke Islam diurusi pangeran kuwi ora usah sok engkek. Aneh-aneh. Biasa wae, penting iman be Allah. Tinggal wali songo Islam yo mlaku, dipimpin wong ngene-ngene iki yo mlaku. Pimpin mubalak untuk sangu yo. Gua yang wajib ikhlas. Ya nek ikhlas tetep wajib. Nyatane ora ikhlas yo mlaku. Ya ora kabeh tapi ayo sebagian. Wa utawi iki min dalail wahdaniyah setengah sange pira-pira dalil keesane Allah. Semaladina kafaru mongko nuli te pira-pira wong kafir. Ma'akiyami hadat dalil sertane jumenenge ilah dalil dirobihim lan pangerane para alladzina kafaru ya'diluna iku malah madakno sapa alladzina kafaru. Maksudnya pangeran dipadakno liyane pangeran. Wong kafir kurang ajar tenan. Wong dikai ayat kaya ngono kok pangeran disejajar robek liyane pangeran. Ayu sawuna tekse madakno sapa kufar bihi lan Allah dipadakno ghairahu kelawan ing sak liyane Allah. Sajane ya ora dikeliru. Maksudnya yusawuna ghairahu bihi tapi ini diwalik to. Dene kan gampang yusawuna ghairahu bihi tapi ben yusawuna tekse madakno sapa kufar bihi kelawan Allah dipadakno ghairahu ing liyane Allah. Fil ibadati ing dalam ibadah. Wa ta wa aladidat khalaqa kang gawe sapa apa kuming sira kabeh mintine sangi lemah. Ayah luku bi khalqi. Ya napa ban? Ba. Bi khalqi abikum sebab gawe bapak sira kabeh rupane Adam digawe minhu saking tin. Summa qadha mongko nuli mutusna sapa wa taala ajalan ing ajal. Manane kowe iku ora iso milih ajalmu, kadung ditulis nang kono. Artine kowe iku lemah tenan, tekan ajal wae ditentono Allah. Kowe ora melok-melok laku maring sira kabeh. Tamu tu namati sira kabeh intan tiha inalikan entai ajal. Wa ajalum musamman inda. Wa ajalun tai ajal musamman kang ditentokno iku madribun inda. Wa ajalun tai ajal musamman kang ditentokno. Iki mubtada dadi sangka isim nakira mergo disifati napa? Musamman. Iku madribun wis ditentokno inda ana sandinge Allah. Terus indahu libak sikum nggih. Krana jatah ba'as sira kabeh. Jadi ketentuan akhir zaman iku kok ditentokno Allah. Cek ana gempa cek kuwi fase anggere wae kiamat ya ora kiamat. Ora ana apa-apa lah nek kiamat nggih. Ya. Ora usah mikir kiamat dekat ora dekat mesti terjadi kok ribet kowe. Mikir kiamatmu dhewe, mikir kiamate wong akeh malah enak bareng-bareng nganggo dhewe. Seneng am kok ribet. Do gaya tok asline wong ngono ku nak terus saleh terus taubat nang aku ngandel. Kelakuane yo kuat. Aneh-aneh. Nek sing ngendikan kiamat dekat terus wong saleh nambah ibadah ngono tak lem kelakuane yo do pantes. Ana bener Sayyidina Ali, sakake swarga neraka. Sayyidina Ali tau ngeluh. Paling aneh ning donya swarga mek neraka. Sitak Sayyidina Ali yo lucu nang ngendikan. Keng napa ya Ali? Haba tolibuha sing sitok ya haba ribuha. Swarga iku ana jare apike ngono, tapi sing goleki swarga ya santai-santai wae. Do turu. Mesti nama tolibuha. Sing kepen bu swarga ya santai-santai. Maksud nama turu ku santai. Neraka aneh teng pundi? Nama haribuha. Jadi wedi neraka ya turu-turu. Ya turu-turu. Mesti kan wedi kan mlayune banter. Melayu menghindar. Nah seneng swarga mlayune banter menuju. Tapi nyatane ya padha turu-turu wae. Eleng-eleng kalimat Sayyidina Ali kodang tenan. Nama tolibuha iku nek ning swarga. Nah neraka nama haribuha. Kok kowe ada guyu kowe barang iku. Seneng kok nuduh wong liya. Ora usah nuduh wong liya biasa wae. Suma antum mongko nuli utai sira kabeh ayyuhal kufaru ibra-ibra wong kafir utam taru nama mang sira kabeh. Tasuku nanti kese mamang sira kabeh fil ba'si ing dalam ba'as. Ba'da ilmikum sawise ngerti sira kabeh annahu satemene wa ta'ala iku ibtada ngawiti sapa wa ta'ala khalqakum ing gawe sira kabeh. Lawaman disapane wong qadaru mampu sapa man alat ibtidae ngatese ngawiti gawe Allah yang memulai gawe langit bumi gawe kowe. Bahwa mongko te Allah sing disebut ning kene man alat ada ing ngatese balekno kowe kabeh langit bumi abdaru luwe kuasa